dan pikirannya Rono. Wis yo wis dong rikomi sing kuno. Kari manis bukin aku yang manis tapi gua. Wis yo wis hati pikir apa berasa. Kereke satu dan kereke soyo sui kata kutuke apa wariko nangis opo Oke terus, lanjut cowok, yes. Yoi. hari manis yang manis tambahiku. Terus. Wes yo wes sorry Bola, bola. Sama-sama atau maju. Dah, atau maju. hari manis yang manis tambahiku. Wes yo wes Ayo toh, semangat toh. apa kerasa. Iya bu, goyak bu. Ya goyang ya. Manis tambahiku. Aku kangen goyang ulang. Goyang, oh iya. Wes yo wes goreng mikir sing kuno. Bulan-bulan, bopong-bopong, Manis maju. manis Yeay.
Orang tadi jono sanyo sinau Kadung diwayane mangsa kala surang botolku paribasan kuwi nembang ilmu jaya kawijaya narto ora jireh narto ora wedhayu yen kowe pengen roh kaya apa kasekene narto ya dina iki aja menemu lamahe manungsa kaya kuwi kekasih dewa kan mudhun rakep 1000 mahewewu Alisa Chandra Budaya tak belani kasih baca dodo hutang ludiro dan prabeto saat dumuk batu muput saat nyari bumune wulan tak belani papak oh ayo dari batuk koyo ngono was yo Loh, pas. Iki kowe las, modar kowe keramas tungkadas kowe. Yo, iki. Yo, iki. Paribasan ambyang kaya wong Jawa kerubutan kemenjangan mati ora wedi nartole ayo cangkemono landhepe pedhang lanciping tombak kerocon ora mundur ayo tanpa tolong yo iki margane pati modal kono yo
Aduh, sirah kaya pecah-pecah dodo kaya bengkau. Ya. Ono saleh tajalala tutu garapene ayo maju mulu. Ayo bot, iyo pas, la, wah iki manusane betul, ayo lah.